Suwarga tansah mengola wange dijawesake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale riko sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana donyane sanati antapa prula himutamati pirang-pirang tiket neraka regane larang nangis sing seneng sepirang-pirang tu.
sapa dene gampang aja nuruti godane setan sing aja lanjut sugeng dalu mahir percobaan dari Ananta Musik Brasa Batas hari ini.